Nang, nang. Zaman krungu apa pas selawatan niku yo nonton ning videone. Apa selawatan niku, Pak? Hah? Apa selawatan anggere baradan? Oh, anggere baradan apa selawatan niku? Okay. Itu baru saja saya senandungkan, bisa dilihat di YouTube. Ada lagunya Abah Hamzah. Itu di YouTube-nya RL Entertainment, RL Musik itu ada. Rabbi khalaq taha min nur fihi ihtiram fihi ihtiram nadahu sambil panitia terus jalan. Ayo yang lah itu yang bawa posternya Habibidin naik sini, tak kasih sarung. Ayo satu terus mana tadi? Mana tadi? Ayah situ terus. Ya kamu, kamu, kamu. Ya sini kamu, kamu. Dua. Yang cewek ada enggak? Yang cewek. Ya itu. Kudung hitam. Nah, kudung hitam di bawah enggak apa-apa. Nah kamu dulu sini. Gendut, gendut, kamu dulu. Mik satu, mik satu, mik. Hey, mik kamu sini, sini, sini. Halo, halo, halo. Ayo gini, gendut kamu. Pokoknya jawabnya harus banter. Kalau jawabnya enggak banter, langsung turun ganti yang lain. Ayo, kamu namanya siapa? Muhammad Zildan Ibrahimovic. Panggilan? Ibra. Ibra. Ngopo pipine kok ditempeli? Tempeli koncone, Pak. Oh, tempeli koncone. Nggih. Okay. Niku sing sampean gawa ki poster piye unine? Ayo gek diwaca. Ayo gendang diwaca sing banter. Bruno Purwarjo, sing ganteng disayang, sing elek ndang sarungan, ayo budal selawatan. Berarti sing selawatan sing elek-elek tok. Mboten. Sekolahnya kelas pinten, Nak? Kelas kalih. SMA? SMP. Lho, kelas kalih kok sakmene gedene? Umurnya pinten? 13. 13 tahun nembe kelas kali SD. SMP, Pak. Oh, SMP. Nggih, pun. Heeh. Saman seneng selawatan nggih? Nggih. Ayo selawatan saiki kaya Habibidin. Ora iso, Pak. Nah, sing iso kaya sapa le selawatan? Biasa ae. Biasa ae. Ayo gendang selawatan, yuk. Cepat, liyane wis ngantri. Rabbi ala Saman krungu apa pas selawatan niku yo nonton ning videone. Apa selawatan niku, Pak? Hah? Apa selawatan anggere baradan? Oh, anggere baradan apa selawatan niku? Nggih. Itu baru saja saya senandungkan, bisa dilihat di YouTube. Ada lagunya Abah Hamzah.
itu di YouTube-nya RL Entertainment, RL Musik itu ada. Rabbi khalaq taha min nur fihi ihtiram fihi ihtiram nadahu Martako, ayo. Lamar takol, baital mamur, salla iman, salla iman. Yes, cukup, cukup. Lemu suarane cilik. Besok nek segede cita-citanya pengen jadi polisi apa camat? Nek bisa TNI. Wow, nek bisa TNI. Gek. Apa ya iso melayu TNI kok lemu nih ngene. Kowe nek wis dadi TNI arep ngapa nak? Membela Indonesia. Nah, tepuk tangan iki membela Indonesia. Solawatan pinter dadi TNI membela Indonesia. Sarunge coba apa? Monggo. Monggo mangga. Nggih. Okay. Ayo kata-kata, kata-kata untuk sarung mangga. Ayo, sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, cap mangga. Nah, ya wes-wes, sarung mangga, cap mangga. Mangga mangga. Sarung mangga, cap mangga. Monggo dibeli. Nggih, iki tenang. Suwun, Pak. Ora usah dikongkon ndak sangoni. 100.000. Matur suwun, Pak. Wes. Ana Salim iki karo Pak Kapolsek iki. Yuk sambil panitia terus jalan. Ayo yang lah itu yang bawa posternya Habibidin naik sini tak kasih sarung. Ayo. Satu. Terus mana tadi? Mana tadi? Ayah situ terus. Ya kamu, kamu, kamu. Ya sini kamu, kamu. Dua. Yang cewek ada enggak? Yang cewek. Ya itu. Kudung hitam. Nah, kudung hitam di bawah enggak apa-apa. Nah kamu, kamu dulu sini. Gendut, gendut, kamu dulu. Mik satu mik satu mik. Ayo mik kamu sini sini sini. Halo halo halo. Ayo gini gendut kamu. Pokoknya jawabnya harus banter. Kalau jawabnya enggak banter, langsung turun ganti yang lain. Ayo kamu namanya siapa? Muhammad Zildan Ibrahimovic. Panggilan? Ibra. Ibra. Ngopo pipine kok ditempeli? Tempeli koncone, Pak. Oh, tempeli koncone. Nggih. Niku sing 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 sampean gawa ki poster, poster piye unine? Ayo gek diwaca. Ayo gendang diwaca sing banter. Bruno Purwarjo, sing ganteng disayang, sing elek ndang sarungan, ayo budal selawatan. Berarti sing selawatan sing elek-elek tok. Waten. Sekolahnya kelas pinten, Nak? Kelas kalih. Kelas kalih. SMA. SMP. Lho, kelas kalih kok sakmene gedene? Umurnya pinten? 13. 13 tahun nembe kelas kalih SD. SMP, Pak. Oh, SMP. Nggih, pun, pun, pun. Heeh. Saman seneng selawatan nggih? Nggih. Ayo selawatan saiki kaya Habibidin. Ora iso, Pak. Nah, sing sing iso kaya sapa le selawatan? Biasa ae. Biasa ae. Ayo gendang selawatan, yuk.
cepet liyane wis ngantri. Rabbi ala Aman krungu apa pas selawatan niku yo nonton ning videone. Apa selawatan niku, Pak? Hah? Apa selawatan anggar baradan? Oh, anggar baradan apa selawatan niku? Nggih. Itu baru saja saya senandungkan, bisa dilihat di YouTube. Ada lagunya Abah Hamza. Itu di YouTube-nya RL Entertainment, RL Musik itu ada. Rabbi khalaq taha min nur fihi ihtiram fihi ihtiram nadahu Martaka, ayo. Lamar taqal baital mamur salla iman yes, cukup lemu suarane cilik. Besok nek segede cita-citanya pengen jadi polisi apa camat? Nek bisa TNI. Wow, nek bisa TNI. Apa ya iso melayu TNI kok lemu nih ngene. Kowe nek wis dadi TNI arep ngapa nak? Membela Indonesia. Nah, tepuk tangan iki membela Indonesia. Solawatan pinter dadi TNI membela Indonesia. Sarunge coba apa? Monggo. Monggo mangga. Nggih. Ayo kata-kata untuk sarung mangga. Ayo, sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, cap mangga. Nah, ya wes. Sarung mangga, cap mangga. Mangga. Sarung mangga, cap mangga. Monggo dibeli. Nggih, iki tenang. Suwun, Pak. Ora usah dikongkon ndak sangoni. Nah, 100.000. Matur suwun, Pak. Wis. Ana Salim iki karo Pak Kapolsek iki.